يا ربي صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asmain amma ba'du. Teng ngarsa para kasepuhan, para masyayikh, wabil khusus teng ngarsa para habaib, ya wonten Habib Ahmad Al-Habsyi, wonten mangke Habib Mustafa Al-Idrus, wonten keluarga besar saking guru kawula Ki Haji Abdul Ubab, wonten Pak De kawula Ki Haji Idris, wonten Mbah kawula Kiai Akhfas, Kiai Zaki, wonten Mas kula Ki Arwanis dan keluarga ingkang kula hormati, wabil khusus Mbah kawula Hajah Jamilah Abdul Hamid dan keluarga ingkang kula hormati. Iki mau itu alternatif sambil nunggu Habib Mustafa Al-Idrus. Kula namung badhe cerita bilih Mbah kawula lahir teng Lasem, terus mbah kula niku Fatimah binti Idrus bin Umar, terus nembe misanan kalian Ki Hamid. Kula sering didhawuhi tiang-tiang sepuh riyen Ki Hamid niku sering maos tiba berjanji maos kitab-kitab madai. Akhirnya gara-gara nasihat niku kula nggih setengah apal kalian tiba berjanji burda. Niku saged membentuk satu pikiran besar bahwa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nggih wonten ilmiah, nggih wonten isek niku bronto. Dados Sahibul Burda saking senenge teng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngantos ngendikan fa inna li zimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi zimam. Ya Allah, jeneng kula niku Muhammad, kadose boten pantes jeneng Muhammad kok jenengan siksa. Kan boten lucu, Muhammad mlebu neraka kan boten lucu. Wong jenenge Muhammad kok mlebu napa? Neraka. Dados madhepipun Sahibul Burda teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngatos ngoten. Wonten malih kalimat ingkang luar biasa. Wala yadhiqa Rasulullah jahu kabi idal karimu tajalla bismi muntaqimi. Wonten sing maos tahalla. Ya Allah, Engkau telah menamai kekasihmu Muhammad itu sebagai Al-Karim, orang yang dermawan, orang yang rauf, orang yang penuh kasih sayang. Sehingga ketika saya ketemu jenengan dalam keadaan banyak dosa, maka nama bahwa kekasihmu itu raufun bil mukminin, yang sangat mencintai orang mukmin, jangan engkau cabut. Jadi cara Jawane niku wis kadung jenengan darani raufur rahim, buktekno nak piyambake sayang ten kula, efeke jenengan nyiksa kula boten angsal. Niku jenenge idzal karimu tajalla bismi muntaqimi. Jenengan enggak boleh pakai status jenengan sebagai al-muntaqim, zat yang menyiksa. Karena jenengan sudah kadung menamai Muhammad atau kekasih jenengan sebagai ar-raufur rahim. Dan harus ada asarnya, ada efeknya ke kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku harus berstatus mar'uf, marhum, yang diwelasi, yang disayangi. Mergi nabine nabi sing raufur rahim. Wonten malih madhe Sahibul Burda. Sahibul Burda ngelemale secara ilmiah Nabi Muhammad niku dados nabi setelah dua ekstremitas. Ini ku ekstremiti yang Yahudi darani Nabi Isa niku waladuz zina. Ekstremiti yang Nasrani darani Isa niku ibnu wah, mergi boten gadah bapak. Sehingga kitab Madaih ketika nyebut Nabi itu punya bapak namanya Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi gadah ibu namanya Aminah. Betapa bangganya kita sebagai anak yang normal, punya bapak, punya ibu. Itu justru madai. Kenapa Nabi tidak lahir yang luar biasa, misalnya tanpa bapak, tanpa ibu? Karena justru itu menjadi normal. Normal itu indah. Karena Nabi Isa lahir secara ajaib, wong Yahudi darani waladuz zina, sing tiyang Nasrani darani ibnu wah.
Sebab niku Burdah ngelem Kanjeng Nabi secara ilmiah da'mat ta'atun nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtaqimi. Silakan muja Nabi sundul langit asal tinggalkan apa yang pernah dilakukan orang Yahudi dan orang Nasrani. Sehingga di beberapa kitab Sayyid Muhammad mesti nyebut di kitab Madaih yang penting pakai kaidah da'mat da'atun nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtaqimi. Kemudian barokah Rasulullah SAW itu melahirkan istihad. Kalau sering cerita tentang Jogja, istihad itu besar sekali manfaatnya. Karena Islam ini saged ngawal zaman, niku barokah napa? Istihad. Kalau ada kitab namanya Al-Minanul Kubra, niku cerita. Anyaran Imam Sa'roni dados wali, niku ketemu wali sing katokan seprapat, kira-kira ngisore dengkul. Niku baturi tiang-tiang bal-balan. Imam Sa'roni rada gremeng iki wong alim kok bal-balan katokan seprapat. Sehingga bener katokan cekal seprapat sang isore dengkul. Padahal niku piyambake kondur ketemu tiang niku jalisun bena sama iwal ardi. Ternyata lungguh antarane langit dan bumi. Terus Imam Sa'roni digojlok. Kono jongene aku, kowe wali anyaran ya. Saya ini iku mate Nabi tak kancani aku ben roh salat ben roh halal haram. Kowe wali ning kamar wiridan tok kok nyalahno wali sing tarbiyah, wali sing didik katanya. Lan itu sakniki ya rontok kathah Gus bal-balan mugi-mugi niru niku. Paling tidak coba dadi kandhani iku duwe niat niru lah. Senajan contoh pertama nggih mungkin nuruti selera. Semenjak niku midanul istihad. Wilayah-wilayah istihad itu luar biasa besar. Kalau sering cerita tentang pundi-pundi, riyen Imam Syafi'i itu enggak suka sama orang kaya karena dianggap dunya nu halaluha hisab wa haramuha napa iqab. Halale hisab, nah haram disiksa. Piyambake hidup fakir, nggih mbon terlahir fakir dan milih fakir. Tapi sampunipun ngaos Imam Malik Hatam, ngaos Muwatta Hatam. Terus piyambake tanglet kalian gurune, saya harus ngaji siapa? Jawab Imam Malik, dhisik wong sing alim kaya aku Abu Hanifah saiki murid jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Setelah datang ke Irak, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani niku nak ngitung emas, ngitung dhuwit niku teng meja, teng ruang tamu. Piyambake tambah janggal iki kiai kok kedonyan ngitung dhuwit ning meja tamu. Ketika beliau janggal, dawe Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, "Atajabu min hadza, kamu kagum ini?" Iya, jawab Muhammad bin Hasan. Yo wis nak ngono iki tak kekno wong fasik, ben digo demenan, digo judi, digo maksiat. Ampun. Sing sugih kersane tiyang saleh mawon. Semenjak niku terus kiai dewani sugih. Barokah istihate Muhammad bin Hasan napa? Asy-Syaibani. Riyen kiai wis sugih nggih canggung. Tapi semenjak ada istihad bahwa nikmal malu saleh lil mar'i saleh. Iku terus boten canggung barokah istihate Muhammad bin Hasan napa? Asy-Syaibani. Terus menerus termasuk wonten kitab namine Muwafaqat niku karanganipun Imam Syatibi Al-Maliki. Niku nak cerita wong Islam sing salat sunat terus, misalnya duha wong rakaat, qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah 4 rakaat. Kalian tiang Islam sing mungkin kados dulur-dulur kula teng Lasem niku mas-mas senane ngopi, atau ngopi rokokan, atau niku cerita teng pertelon. Niku nak niate saya niku nggih boten kalah. Pergi tiang sing badhe Islam terus wani, jebule wong Islam yo oleh ngopi, yo oleh ning perapatan. Mergo nek sing didelok sing amen salat terus sing ape Islam ora pati wani. Aku nek Islam aku salat terus. Niku ge istihad, maksudnya terus sing penting pilihan-pilihan niku berdasar ilmu, boten berdasar nafsu. Terus sehingga teng Islam niku wonten firqah namine Mulamatiyah. Niku mau iktasaru alal faraid dunan nawafil. Itu dalile hadis tiang Arabi sowan teng Kanjeng Nabi tangklet Islam niku napa salat 5 wektu. Hal alayya ghairuha ya Rasulullah qala la illa anta tawwa. Terus napa malih poso Ramadan. Wonten liyane ora siku wae. Niku tiang niku terakhir ngendikan ngene. Fa wallazi nafsi bi yadillah azidu ala hada wala angkus. Kula mengke Islame pas, mboten usah luweh. Apa dawuh Nabi? Falamma walla ketika orang itu pulang dari Nabi mansar rohu ayang firo ila rojulin ahlil jannah fal yang firo ila hada. Kena kepingin delok ahli swarga ya. Artosipun monggo sing salat sunat kathah nggih monggo guling-gilingan jabru kholalil fardhi. Ben fardhu sing jeblok saged ketambal. Sing wis ora bakat nggih monggo ngopi-ngopi wae guyon ben sing badhe Islam ora wedi perkarane nggih. Ternyata Islam ku gampang, wis jagongan,
ngantuk turu tangin neh, mangan turu meneh. Jadi sedanten niku midanul istihad. Sehingga saking barokah istihad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, umpama istihadku salah niku falahu ajrun wahid. Man istahada fa asaba falahu ajrun wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Terakhir kula badhe matur tentang istihad Nabi Adam. Nabi Adam niku cara tiyang kathah niku maksiat. Tapi teng Quran diterangaken fadallahuma bi ghurur. Setan itu saking pintere godho Nabi Adam niku setelah Nabi Adam dengan segala kenikmatan di surga, niku setan itu nangis. Niki pintere setan. Nangis ditangkleti Nabi Adam. Maladzi abkaka, yang bikin kamu nangis itu apa? Saya ini kasihan sama kamu, punya nikmat melimpah ruah, segalanya berkecukupan, tapi sayang isi tok. Kamu ini makhluk yang profan, makhluk yang setiap saat bisa mati. Eman, nikmat senikmat ini kok kemudian kamu tinggalkan. Dan terus solusinya piye dari Nabi Adam? Oh, no solusinya. Hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Kowe kudu mangan wit iku ben iso abadi. Terus kula suwun anak putrine Nabi Adam, kedah cerita Nabi Adam kados kula bahwa Nabi Adam korban setan. Sampeyan aja ben cerita Nabi Adam maksiat. Mulane aku maksiat yo niru mbahku niku putu kriminal niku. Dadi Nabi Adam niku ngantos salah ngoten niku korban godaan setan. Dadi setan niku pintere ngantos ngoten, ibu-ibu nangis, ibu-ibu peduli, ibu-ibu nopo empati, saake nikmat yang luar biasa begitu akhirnya kamu tinggalkan. Lah terus piye solusine? Ini kowe kudu mangan wit khuldi, ladulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Akhirnya Nabi Adam tertarik. Artinya Nabi Adam sebagai orang cerdas niku tertarik piye nikmat yang luar biasa ini awet. Solusinya ya dengar nasihat setan. Kemudian ketika beliau ragu, setan sumpah bahwa ini pasti benar, wallahi ini mesti benar. Akhirnya mangan. Berhubung mangane tiyang saleh niku ya ora kok bertantu, ora kok berwareg, namung dakon namung ngicipi. Mergo mangan sambil ragu. Lane tiyang-tiyang saleh nggih mungkin nate dosa, tapi mesti dosane kok mbek ragu. Mboten penikmat dosa, mesti ana ragune. Mergi dakon namung ngicipi. Ketika ditanya Allah, kenapa engkau melanggar aturan saya tidak boleh makan sajaratil khuldi? Dawe Nabi Adam, wa izzatika ya Rabbi ma'adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadziban. Kula niku bareng disebut Allah, wallahi demi Allah. Niku kula mboten nyangka ada orang mencatat nama engkau kemudian dia bohong. Lane Nabi Adam niku sumastabahu rabbuhu fataba alaihi wa tabi'an al-mustafa. Orang yang dipilih Allah. Wong maksiat wae saking hormati nama Allah. Terus ketika setan muni wallahi, enggak mungkin orang pakai nama Allah kemudian dia bohong. Zaman kula mondok teng sarang misalnya bocah biasa bodonilah muni Gus dinan tibali bahmun, tibali baubab. Mesti tidak ngecek lagi orang ini sikoh apa enggak. Karena nama-nama besar yang disebut. Apalagi nyebut wallahi demi Allah. Waqo sama huma inni lakuma laminan nasihin. Jadi kata kuncinya Nabi Adam korban karena iblis pakai nama Allah. Dan Nabi Adam enggak pernah ngira ada orang berani nyatot nama Allah kemudian goroh. Apalagi disumpah. Sebab itu dosanya Nabi Adam sing dadekno piambake al-mustafa dipilih mergi terprovokasi kalian sumpah sinten iblis. Mulane ditiru kalian putunipun sing masyhur Abdullah bin Umar. Niku nek wonten budake kok salat, mboten dimerdekakno. Ora pantes wong salat kok dadi budak. Sesuk krungu budak-budak liya ben dimerdekakno bebo salat. Terus dimerdekakno karo Abdullah bin Umar. Suatu saat dapat laporan semua yang salat itu pura-pura hanya ingin dimerdekakan. Jawab Abdullah bin Umar itu ringan. Man khada'ana lillah in khada'na lah. Orang yang menipu saya dengan atas nama Allah, saya bangga karena tertipu atas nama Allah. Lan tiyang-tiyang saleh iku kebodhon nggih tenang mawon. Nggih mergo barokah kebodhon anggere sing bodhoni muni Allah ngoten nggih pun ngandel ngoten mawon. Niku tiyang keramat boten tiyang goblok wae nggih kersane sampean ngertos dadi orang-orang yang atas nama Allah niku orang-orang yang luar biasa. Nggih ngoten mawon niki pun boten pantes menyen biasane nggih boten lami-lami. Oh Mas Arwani sing utus lami nggih ternyata sediluk niki nggih. Masih sediluk nggih adik nggih sediluk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.